bodone ndi iki jajal. Yo. Dados Mas. Ngono Mbak Rini. Iki ben aja ilang kuwi. Bajan dhewe. Ora ilang. Wis duwe ganti sing eling yen ambil janjine wis paran sing arep ninggalake kurang paran ingsun iki tapi panjaluk wis sun turuti hari pasang gayung langsung labui apa riko wong ngisi ngerti Arbimanya Indonesia Sajasa ojo salah tonggo, ojo salah imam, gampang percaya omongane wong liya, ra ono niatan isun golek ganti, ngomong riko ang isun welasi. Solo